sembuh malah tambah dadi nih Pak. Aja ditakoni, kenapa kamu kok tidak takut kepada sandalnya kiai ini? Oh, kalau dulu Imam Ahmad itu orang yang sangat takut kepada Allah, maka saya takut kepada sandalnya. Kalau sekarang kiainya tidak pada takut kepada Allah Subhanahu. Ahmad wali. A'immatul fiqhi semua wali, tetapi kewaliannya tidak menonjol. Maka jarang orang Melangi mau nyalon bupati kok baca manaqibnya Imam Ahmad, jarang. Ngeten nggih? Jadi ada yang menonjol keulamaanipun, wonten ingkang menonjol kewalian. Yang menonjol keulamaannya yu'ta li'ilmihim, yu'tauna li'ilmihim, kita datai karena ilmunya. Yang menonjol kewaliannya yu'tauna ditabarruki bihim, kita suwani, kita ngajeng-ngajeng pikantuk barokah. Wonten ingkang menonjol kewalianipun kados dene Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sidi Abil Hasan Ali Asy-Syadzili, Sidi Bahauddin An-Naqsabandi. Niki piyantun ingkang kados mekaten ngantos sak mangke temtu tesih wonten Pak. Sekalipun kadaripun boten kados napa rumiyin. Ingkang ulama nggih keulamaanipun boten kados rumiyin, ingkang wali mbok menawi nggih walinipun boten kados napa rumiyin. Sebab menawi kita maos hikam, yang namanya wali itu dawuhipun Sarhul Hikam dipunendikaken innallaha idza tawalla waliyan sona qalbahu minal aghyar wa harasahu bidawamil anwar. Innallaha idza tawalla waliyan sona qalbahu minal aghyar wa harasahu bidawamil anwar. Seorang manusia itu kalau diangkat jadi walinya Allah, maka hatinya akan selalu dijaga dari aghyar. Manaipun niki mboten nate nyantol dateng sakliyanipun Gusti Allah, Allah terus. Wa harasahu bidawamil anwar, dan hatinya akan dijaga dengan nuripun Allah Subhanahu. Nah, mila jenengan kantun nyobi pun raba dirinya sendiri. Menawi teng atine kotese wonten lintune Allah, berarti belum wali. Paling banter wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Atau wali wator multazamun fihi taqaddumul khabar. Jadi mencapai derajat wali menika sulit. Mila kadang-kadang menika kula gadah angen-angen. Kula gadah angen-angen untuk zaman akhir itu sulit mencari wali. Bisa jadi orang itu belum wali, baru kena percikan berkahnya wali. Atau kemungkinan yang kedua, SK pengangkatan wali standarnya diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora patek angel kala mbiyen, asal wis rada apik wis dadi wali, ngoten nggih Pak. Dua kemungkinan. Mungkin urung wali, nembe kenging barokah napa wali. Kecipratan tok wis disangka waline Gusti Allah. Atau memang wali, lah kok wali? Sebab Gusti Allah standare diturunno karo Allah. Cara nek jaman biyen urung wali, nek urung piji songo-songo, nah jaman akhir ora usah songo-songo lah, 6,5 pun saged dados wali. Alhamdulillah. Lah kula matur ngoten nggih wonten dasaripun. Wonten gini kitab naminipun Durarul Khawas fi Fatawi Ali Khawas. Kempalanipun Imam Abdul Wahab As-Sa'rani. Wonten hadisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad ingkang
Gusti Kanjeng Nabi menegaskan dados zaman rumiyin kali zaman akhir ku standaripun boten sami. Dadi nek zaman biyen kudu apik banget. Niku nembe selamat. Nek zaman akhir ora apik nemen-nemen pun saged selamat. Dadi jenengan niku rasa apik banget niku mlebu swarga. Mandan apik tok niku mlebu swarga, Pak. Nek biyen kudu apik banget. Hadise ngeten lho. Coba kang ahli hadis niku dipun teliti sahih napa mboten? Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Innakum fi zamanin in fa'altum in taraktum usara ma umirtum halaktum. Innakum fi zamanin in taraktum usura ma umirtum halaktum wa sayakun zaman in fa'altum usura ma umirtum najautum. Paham dereng Bu? Ngeten nggih. Jere Kanjeng Nabi dawuh dhateng sahabat. Sahabat, kowe iku saiki urip nang mangsa yen kowe iku ninggalkan 1/10 dari perintah agama, celaka kamu. Meninggalkan 1/10 celaka. Meninggalkan 1/10 berarti ikan dipun lampahi pinten? 9/10. Kathah kampun lampahi napa kathah kampun tilar? Kathah kampun lampahi napa kathah pun tilar, Bu? Kathah kampun lampahi, kathah pun lampahi. Ingkang pun lampahi 9/10, ingkang pun tilar 1/10 niku pun cilaka. Terus Kanjeng Nabi wasyakunu zaman besok bakal ono mangsa in fa'altum usura ma umirtum najautum, bisa melakukan 1/10 saja diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Dadi beling sithik-sithik mlebu swarga. Allahumma amin. Niki toleransi ini Gusti Allah mergo zaman akhir banyak dadi wong apik niku amin. Dados berarti kebaikan niku nggih makom-makom zaman-zaman. Standaripun dipun turunaken nggih Pak nggih. Tambange dilandungno karo Gusti Allah. Kiai terus bapak kula niku. Kiai niku nek zaman biyen kiai kok mampir warung ora pantes. Kiai kok bakmi ngoten Pak ora pantes. Kok bakso, mie ayam niku ora pantes. Terus abah kula, bapak kula niku riyen nggih sak umur-umur kula pun dadi kiai. Menika beto Kang Mas kula Bajeng pun beto mondok wonten ing Habib Malang. Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bafaqih nggih. Bil Faqih apa Bafaqih? Bil Faqih. Bapak kula nu kiai tapi teng dalan mampir warung. Terus dumugi pondok derek salat jamaah. Loh, Habibim nu kok ngertos nih bapak kula nu kiai. Padahal bapak kula nggih puter kondo nek kiai dipun timbali kiai. Mriki sampean. Barang pun caket kiai kok marung. Jadi berarti maknane kiai itu ora pantes marung. Kula tambahi niku kiai biyen nek saniki pantes-pantes mawon. Standar itu. Sana turunaken. Kanjeng Nabi kan in fa'al in taraktum usura ma umirtum halaktum. Kamu meninggalkan 1/10 saja celaka. Tapi besok kelak di kemudian hari in fa'altum usura ma umirtum najautum, bisa menjalankan 1/10 saja diberi selamat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ingkang rawuh dipun yang selamat. Allahumma mila dalu menika kita menika ngajeng-ajeng berkah. Nggih. Mboten usah niat ngaji teng kula, Pak. Ngaji niki ngajeng-ajeng berkahipun Mbah Nur Iman. Kula piyambak niki sowan ngajeng-ajeng berkahipun Mbah Nur Iman. Sebab napa? Sebab para wali menika panci nggawa berkah. Nggawa berkah. Wonten gene kitab hikam dengan kersa ngaos kitab hikam menika dipun sebataken
nurun mustauda'un fil qulub madaduhu min ghazainil ghuyub. Niki kita hikam niki pantese Khalwali nggih crita hikam nggih Pak nggih. Nurun mustauda'un fil qulub madaduhu min ghazainil ghuyub. Nur ingkang dipun dekek, cahaya yang ditaruh pada hatinya para aulia Allah itu supportnya datang dari ghazainul ghuyub, yaitu al-anwar al-ilahiyah, sesuai dawuhipun Allah, Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha dados nuripun Allah menika mengalir dhateng manahipun para kekasihipun Allah. Nur ingkang wonten manahipun kekasih Allah niki memancar dhateng tiang-tiang ingkang nyaket dhateng kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Imam Syadzili ngendika, lau kusifa an nuril auliya lan tomasa nurus samsi wal qamar. Apabila cahaya waline Allah ingkang wonten lebetipun manahipun para wali dibuka karo Allah, cahaya matahari akan padam kalah terang oleh cahaya walinipun Allah Subhanahu wa taala. Mung kula njenengan boten saged semerep cahayanipun kasihipun Allah Subhanahu wa taala. Mila jenengan niku menawi sowan wonten saryanipun para wali, terosipun wonten ngene kitab Naqsyabandi, jenengan supados penuh penghayatan membayangkan ada cahaya dari saryanipun wali ingkang memancar dumateng manahipun panjenengan. Dengan cara seperti itu konon kita mangke pikatuk percikan nur saking wali ingkang kita ziarahi. Jenengan kok ziarah dumateng Mbah Nur Iman, jenengan bayangkan ketika ziarah penuh khusyuk istimdad mengambil madad nuripun Mbah Nur Iman mlebet dhateng dodo panjenengan. Niku terosipun min asbabil futuh, gampil dipun bikak manahipun dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang ora ana santri ora patek ngaji kok pinter, mung perkara sregep ziarah napa kubur. Tapi ya ana santri ora ngaji, sregep ziarah kubur ora pinter, malah dadi dukun nggih wonten, Pak. Nggih niki makom-makom. Aneh. Wali menika dipun ala berkah. Sebab napa? Sebab wali niki betok nuripun, betok barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing Bangkalan menika wonten wali agung masyhur asmanipun Mbah Khalil. Pireng nggih Pak nggih? Mbah Khalil. Masyhur. Maha guru dari para kiai, tokoh-tokoh besar Nahdlatul Ulama menika muridipun Mbah Khalil, Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Manab. Seorang kiai aneh, menawi santri kok dieman bodoh, tapi nek diamuk ngalim. Teko kok dieman bodoh, tapi nek diamuk napa alim. Kiai Khawarij menawi ngimami subuh lampu dipejahi. Salam piyambake medal rumiyin. Mun njaba latar cung aku senang njaba. Tapi sama aja tiru-tiru, Pak. Menika setunggal wekdal wonten bupati sowan dhateng Mbah Khalil. Bupati menika badhe mantu. Wayah-wayah jawah teras. Udan mawon. Matur dhateng Mbah Khalil, Mbah kula niki badhe mantu. Niki wayah-wayah udan rendeng. Terus putih kathah tamu niku supados terang. Mbah Khalil dawuh, ambil kertas. Kertas dipun aturaken, dipun orat-orat kali Mbah Khalil, dilempit kenceng, paku lawang aja dibuka. Paku teng lawang, sehari semalam blas boten terjawab, terang benderang. Mendung minggir kabeh. Bupatine penasaran. Jane apa iki ditulis? Kertas dibuka, jebule tulisan basa Madura. Cara Arabipun zakaruka kabirun. Paham mboten Bu? Rasa paham sampean. Niku tulisan sing mendek udan niku tulisan zakaruka kabirun, tititmu gede.
Cobi waline Allah niku, cobi nek jenengan asane nyobi zakaro kabir tambah deres lho Pak. Jadi wali niki nggawa berkah. Tentu berkah niku niki warisan saking barokahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Al ilmu ilmani, ilmun fil awraq wa ilmun fil adlaq. Ilmu ingkang pun warisaken junjungan kita menika wonten werni kalih. Ilmun fil awraq, ilmu ingkang tertuang pada lembaran kertas pun wastani ilmu syariat menghadirkan para ulama. Thariquhu at-ta'allum wa dirasah, kedah ngaji. Orang ngaji menawa 1000 nggih wonten. Tiang alim mboten ngaji niku wonten, tetapi 1001 rata-rata ngalim niku mesti kedah napa? Mbah Bisri Mustafa Rembang niku nate nesu wonten santri Nggalrejo mampir teng Rembang. Nuwun sewu niki wonten Nggalrejo. Santri Nggalrejo murid Mbah Khudori kampir wonten Rembang. Dipun tangleti kalih Mbah Bisri, panjenengan pundi? Kula Magelang. Wonten napa? Niki kampir kedalon. Badhe teng pundi? Badhe wonten ing Batu Ampar Medunten. Badhe napa? Badhe ziarah. Ben napa? Ben pinter. Dipun tangleti kalih Mbah Bisri, Mbah Khudori niki dinten niki prei napa tesih mucal? Nggih tesih mucal, kleru sampeyan. Wong kene mulang kok ditinggal ziarah. Bali. Lah perkara ngalim kok ziarah lah kok pondok tutup kabeh, ora usah ngaji, rombongan ziarah terus kan lho. Nggih ngaji. Ziarah nek wayah libur. Wonten tiyang mboten ngaji ngalim niki wonten tapi jarang. Sinten contonipun? Kula kathah contonipun. Riyen wonten ulama asmanipun Imam Hakim At-Tirmidzi. Tirmidzi sufi.